Trot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi, wis aku mulai. Kan salah lho. Enggak disalah. Salah apa toh? Saiki mah cowengoh iki piye to? Model ora arep perang dino ya. Neng guyu tok lho, to. Salah. Ngomongnya terlalu lembut yo. Wong itu kalau lonte to iki malah. Kok LC iki. Kok persis lonte iki to saya. Mulane mbok sing tegas ngomong wi. Ya jadi iki kemarin ngomong kan padha takon kok, Kak. Rio kok gak tahu ketok ning konten. Nah, pertanyaan Rio gak tahu ketok ning konten, men ning dia yo. Jelasno endi? Si banter kocak iki banter. Ning Banten. Sik, prat. Ya. Yo. Ya. Yo. Piye grapyak wae ya. Kocak iki banter tegas wong lanang kok. Wis bar, Bro. Saiki. Bar apa? Lah mergawe kula. Angger curep yo cemberge terus to kok sok wong urip. Oleh geper tak wangi. Lho blo. Kan pura lho. Tenan Mare ora. kuat ketok ya. Aduh, Serbu ya. Serbu. Iwang apa wis serbu? Serbu nek kira-kira saiki kena tak. Cah sibuk ya. Model. Cah sibuk kirim kamu. Ora kan mbok iwang apa? Ya karek to mergawe nyemprat tak nyemprat. Terus enggak aku sudah kasang. Cik. Cik iso. Set. Nah, balik cik. Nandur telo. Apa sih sak? Wis tak gecek nek aku nandur telo. Aku kan gecek sik ngono tak Iya. konteng aku nandur telo. Nek mi nanti telawi ya. Heeh. Sarung kecil ketemu. Taruh gecek. Iya, Tapi baru semprot. Ya. Gejek sih ra apa-apa kok bar gejek kok jagung omong sapa. Nek telone ya, kecikmu penak. Tani ini wis kenceng ka. Piye? Menak wi apa kaya Rio wi. Ya, telo bar semprot sies. Heeh. Telo. Lagi ditanjai telo, tanjai telo lagi gecek. Bar gejek. Turu ta? Bar gecek ya turu to. Masa bar gecek iki. Karena apa kecik? Bar gecek awake dhewe wis bar wis nyantai wis ra. Karek somben ngabuk. Garek nunggu jagung iku umur 15 dino awake dhewe lagi ngabuk. Bar ngabuk terus Nyanyi. nyengir badange terus ngabuk nah bar ngabuk wae. Pengone kok bontot malah dibeki apa wi piring wong. Tau apa wong lambemu malah ora. Wangi. Disrek. Ya, kayaknya. Di sini piye di sini? Ana wong anu ke ilang. Mau ilang. Sopo? Marianto. Nendi? Ini kono to nyemprot iki, Kak. Heeh. Hilang gitu. Nyemprot iki ya kan kono wi bontot akeh, wedang akeh, lah Marianto ndelah Kirono. Kuwi rezekine pake. Kan kowe ngomong Di yo. mana aku? Yo tak blok ngono lho. aku wis iki wis cuma sata iki. Oh, wangi jan sango. Tak pikir. Gaya ini Wong ora. Ya wong ora ae. Yo. Tahu urune tangi jam 11. Lah iki sing bilih swata lho iki swata bos. Perman bos. Temen. Swata sing ning Sibuk sehari-hari ini. hari-hari ini sibuk apa? Poli. Poli ya. Poli dah. Poli jo. Singkatane poli, Bos. Arep kuwi tak kepanjangan singkatane poli. Aku kuwi takon 3 lho nang-nang penak. Dikoe bongkor ora nyekek to wae. Terus ya, tiga terus. Ya gak nemban, gak panasen dah. Lah misal gak ada banyu, Mati. ini lho. Wong iki keseimbangan. Jadi enek udan, ya enek terang. Ana ora ini iki. Enek wengi, Piye to kelampu Enek kaya loro. disco iki. enek sehat. Ya. Jadi wong iki wis enek. Mana mbak wek minum mati lho ya to. Tekan tekan. Wis enek anu dhewe. Iki gandengane udan ya terang. Gluduk kene udan gedek to. Terang gitu. Ya ya enek udan ya enek terang. Ya, Ini lho maksudnya. Jadi pemane bengi ya enek awan. Enek esuk enek sore, enek loro enek laras. Iki lho. Aku bingung neh. Iki lho. Ya ndek impone. Bentar Rio jembok kaperke lho. Jadi ngono iki Rio kemarin kan ngomong padha takon, ya Rio ki nanti kok gak tahu enek Apa? konten. Jadi
nek musim udan, jadi cacake wis duwe kesibukan dhewe, Iya. Bos. Dadi ngiwangi kaya ngiwangi wong tuane Kecil. gejib nyemprot. Yoga nek iki kan ro gece to mesti cek gusrek cek nyemprot Ya cek. akeh to sing gejib. Kalau gejib kan aku mergo keri to, Kak. Liyane urung kok. Ya coba pada wong liya to, Kak. Soale mbahon sing daerah kono kuwi kan rawan putih, Kak. Ini Ngono lho. kecil. Liya kuwi daerah kono iki rawan putih. Dadi mau udan bres, udan ping pindho, kuwi kudu gejib. Gak iso. Ora podo kalau main. Alah, jelasno kowe gak dong. Ora maksudnya lemah putih iki piye? Dalane apa piye? Jagung. Mm-mm. Jagung kuwi nek misale lemah sing daerah loran. Mm-mm. Loran kan lemah putih. Ya. Kuwi sekali udan kudu ndang cepet-cepet gejib. Bilang gue mesti. Oke, gantung. Wah. Kecil wit. Balik nek cak. Kuwi po misal udan nyuwero. Enek ping 5 ping 6, kuwi lemah kuwi terlalu anyep. Jagung digejekno kuwi tukul putih. Oh, model kayak jenang lah. Kak jenang Kok tak. berarti kali gak dong. Maksudnya ki lemah wis anu lho, Jon. Lemah putih, kuwi nek nanduri keri jagunge putih. Kuwi ngerti jagung putih ora to? Ngerti? Kuwi lho Kak, mentekan Kak. Mentek bule. Bule. Bule lek. Jadi kaya sing gone riyo wis tak maksud tuh paham ora? Wes. Ya ngono lho. Mergo sing urung gede kan lemah-lemah kene, lemah ireng. Lemah ireng kuwi lho mbok gejik sasi 35 ya tetep Akan bercek alhamdulillah aman. Tadi papa lagi cek. Gampang iki ngono Kak. Iya. Ning ngene riyo kan lahane kan kono. Daerah Hmm. Gambir kuwi lemah putih kuwi kudu sekalian nek udan ping 2 ping 3 gandang gede. Song. Kuwi kudu ndang gede. Makane wong kono kan kowan kabeh to Kak. Ya. Nek jalan kecil kawake balik nek. Wae ilang terus digejiki kuwi kok malih putih. Kan mesti kuaya. Ya iya ta, piye ta. Ngono lho. Di berarti kowe sehari-hari iki sibuk kamu kan kuwi. Iya ta. Gimana mikir wong tuane? Misal mau wong tuamu tak parane terus ngiwahi begawe tenan kok. Iya. Iya ta. Maksudnya wong tuamu iki go rene. Ya jajan lah tiga. Jajal ya. Iya, Pak. Jadi tenan ya, wong begawe tenan. Tenan iki larang nang omah. Dan wis arep rene ta. Lah kebelah udan. Kalbut menep banjir. Iya, akan wis ngomong. Kan ngomong, Bos. Ngomong nek musim musim udan kemungkinan cacah jarang ngumpul perkara Kali kali gede banjir. sekali. Terus jembatane Waduh, Waduh. udah ini anu. kesulitan sepeda. Terus cacah kan rene kemungkinan jangan sepeda jalane lunyu. Enak ya ki ya. Mam lah kan ae. Omonganmu. Oh my god, makro. Terus foto kan nanti toto. Oh, nggih, Wedang. Oh, anu dijoli. Iya iya toh. Iya. Kono ora tak kekno. Ya wedang sing dhewe. Lebih wedang foto diombe piye ta? Lebih bedanya. Ki wedangku, wedange Rio, wedang foto. Wedang foto. Rio kok, wedang Rio. Wedang Rio iki lho, ki wis tak ombe ta, jere wis tekku ndiombenen diutoh ngono Ya apa ora jangan magubing kok. Itu. Ngalor iku. Saya ngalar guys. Nasi bubur guys. Ngono apa? Tapi misal terano ya sering munggah ya jane. Ya munggah to nang omah lho ya sawah piledan. Lho, lagi wedang. Akhirnya wi karet. Kopi nih tau. Kopimu sing kelo. Kopimu diombe Rio ki kopiku. Kopimu ki. Kopiku iki lho. Kopimu diombe Rio kelo. Nyolak kali. Kuwi kopine Rio. Kasih ora jale. Ora, tapi Diombe aku Rio pas apa ta? Lap nang lor. Kowe kayak kondi. Iki kopiku. Kopi Rio. Nita. Biasane iki njupuk pitik apa-apa ngono kan. Niliki anu Jon. Niliki Sloki etan ki lho. Ki piye to tek dandangi ki? Akhirnya njupuk pitik apa-apa. Iklan bos. Ya dalam mantap. Motor. Satria. Tapi apa yang mungkin motor ibu buka bengkel? Nang ngene nanda buka. Oh buka. Aku lo sampai jam 1 anu ndanda-ndanda. Tadi oh berarti buka bengi. Ya. Nanda. Mandek dilik. Tapi nek saiki mbo mergo duwe anak cilik kuwi. Oh kan Nanda buka bengi nek awan kerja gitu.
Iya toh. Sampean kerja ning ndi? Balik ning gone dhisik. Mbak Sita lu ngedol ro. Ya aku gak paham Kak. Soalnya kan biasanya kan awan. Ya. Awan tam dandan awan. Pemantarmu dandan piye? Saiki lak langsung canda. Tapi nek lah aku kowe mulai to. Yo. Piye? Mantarmu dandan enggak langsung canda. Mantar. Ngono apa? Kuwi pira kali kan? Lopat likur. Yo goset tau karep tetes. Kita Aku wis suwe karene. Wis karene iki Ukur apa sing misal sing mbok critakno apa? Soso. Engko ora iso mulai enggak? Terang mulai. Iya iya, terus mulai. Terus gua turu kene karo aku nek gak anu. Wong iki ne omahku ya omah kok turu ngene aku ya kena. Turu ngene ali ya kena wong dulure kabeh kok. Bingung to. Jadi iki adalah nek karo aku ponane ya. Ponaan. Barita ya dulurmu. Ya wong antem sripet ndasmu engko malah Aku urip. tak gowo plandase ngene, Jan. Jan. Sing gede. Piye? Tak gowo plandase. Aja ngono karo wong tuwek, kocak wales. Iya to wong semremet. Kiri ane wis sumpeng kok. Pilihane mendul. Apa? Di sekolah ora gelem malah anu yang resi nggo Sing jajane. gaji. Tang supri. Sekolah ki ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi cita-cita apa? Gak duwe. Aku kan arep mancing to. Saya tak kata teko iki lho. Oso cita-cita apa? Duwe. Apa cilik gak duwe cita-cita SD Kayak dia kan duwe mogah. Cerita ya. Cengah yo. Berarti cita-citamu ya butuh urip ngono ya. Ya, Butuh mangan urip meneh. Tahu urip lho. ja. Duwe. Hei, wis. Wes. Tak lagu. Tapi cita-cita rabi duwe. Duwe ta Oh, piye duwe. ta duwe iki. Tak kira nek gak duwe. Kuwi berarti duwe cita-cita. Tak wek ora. Cita-cita tani. Iya. Tani kalau saiki. Nek sawah. Kan saurane kan duwe cita-cita to ya wong. Iya. Aku misal ya, aku biyen cita-citaku pengen jadi Mantap. TNI. Iya. Ya toh. Terus akhirnya ya tani. Tapi kan saurane akan duwe cita-cita. Ora ora cita-citane apa. Apa? Artinya cita-citane dek paut tuh anu, aku cita-citaku sampai mana. Nah, kayak Atit ngerti weh cita-cita deh. Mana? Mana? Tidak lucu. Paut Mana? kuwi mana? Aku kayak cita-cita. Cita cita apa? Kayak duwe ngono to. Ya kan duwe. Ya kan duwe apa? Ora apa-apa. Tapi tahu ditekoni guru weh. tahu. Nek alinge anu ditekoki cita-citane Tekoni maling. cita-cita gak duwe ngono. Ya kan duwe ngono to. Tapi nek saiki di cita-cita rapi ya. Duwe. Ya duwe bos. Tak kira kan duwe. Tapi misal rapi semoga wong sing piye? Sukses. Maksudnya lemu, kuru, dengan gede, ndek, dhuwur. Melemut talan ning go piye nek gede. Tapi misal ya wis saiki tinggalmu bulan ya. Lho. Terus di bojo, terus bojomu mengikuti metu lho piye? Hah? Bukan pengen mengikuti metu. Gak iso. Guys, iki maksudnya piye? Mbak apa? Bisa ta bojomu Aneh ayo sing ngene ya. metu Kan kene. gampangane kan pomone terus bojomu nek timbang ditinggal metu wong njaluk pisah. Ya gak apa. Lho, Penting metut. lanang Lanang kok. kok. Wayang. Lanang betul. Oh berarti kowe gelem bojo kudune sing ngempreh kowe sing los. Kok Mbak Sita los ngono kuwi. Ya. Kudune lah metu lanang. Tapi nek timbang pomone kowe kalih metu pomone bojomu timbang apa kuwi tapi njaluk pisah, mau pisah. Begelenan. Mau pikiran. Rio canceng. Bisa to. Bayang ngono. Kuwi Malah tahanan iya malah menak ayo kalih metu. Lanang Cepet tuwek nek gak metu. Ngono. Ngeprak. ya eneng mau lanang sing pengene gak metu ya enek. Sene omahe ngono to. Kene omah wae terus ngepung-ngepung bokale sing edok nek sore betem pupuk. Lah, lah. Enek. Bubuk. Nek wong lanang ning omah gak kerasa ning omah pengene metu ya enek. Oh. Iki ngono po. Kayak cita-cita barang. Tapi ya to. Celek cecek. Ya wong tak tekoni to.
Iki. Oke, jika Kowe kan jadi ganti cita-cita. Nyapa? selain cocok kembali Alah jika. ora apa-apa wingi jamu Oh. iki motret-motret kok. Dadi ombe to. Lalu cek apa wingi jamu. Jamu apa? Jadi kalau bos iki jadi Rio alhamdulillah iki aku mulai kembang wis ngerti ngene kene ketepaan dah kemarin teman-teman tekok jadi Rio kok gak tahu enak konten. Jadi Rio wis ning kene jadi Ya, maaf, Mas. maaf Bos. Repot sekali. Repot. Hari-hari guys, repot. Repot. Ini hari-hari ini Hari-hari wong repot, dari sibuk sini repot tak ya. Sibuk ning kantor ya? Entar. Jadi gimana? Akhirnya yo. Jadi Betul, terima kasih yang assalamualaikum. sudah menonton. Terima kasih yang sudah menonton. Semoga sehat selalu. Semoga sehat selalu. Salam sehat. Salam sehat. Wassalamualaikum. Oke. Wassalamualaikum. Belum. Aja gue tenanan. Wassalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Yo, syash.